Ampun, matur Nggih, nuwun. hati-hati menika. Sampun dipun pinangkani. Menapa malih Mas Gading mbok bilih wonten malih? Niki wonten malih. Enten malih. Kene tak Nggih. delok kene tak wacane wae apa piye? Niki. Tak nek maca. Delok HP-ne tak wacane gawa rene ngono lho. Macane. Kok lha kok iki gambar apa iki malah? Apa? Malah film apa iki, Bu? Upin-ipin. Ya aja aku koleksi. Wah. Minta lagi. Aku. Iki tulisannya minta lagi. Ya loh. tipe. Minta lagi, minta apa? Minta lagi. Minta lagu Indah Rencanamu. Mbak Elisa dari Y Gatot Irianto Jakarta. Wow, Pak Gatot rawuh nggih. Wonten nggih, kayaknya tadi rawuh. Ini beliau. sudah transfer Rp500.000. Weh, matur simpan nuwun. Luar biasa menika. Sampun transfer Indah Rencanamu Mbak Elisa. Iki di gamelan iso pora iki. Lah piye, Mas? Piye biasane nggo keyboard. Maksudnya kowe nembang wae iki waton diiringi apa Piye Mas? kanca-kanca. Jatilan apa ngene. Ra apa-apa sing penting meriah ngono lho, Sa. Ya, Ya. dadi rada diketruk. Lah gedruk-gedruk ya ra apa-apa kok pas kaya lagu. Ini tapi bisa toh? Ya bisa, Ya. tapi itu biasanya melo gitu loh. Tapi Oh, iki saiki kan melo iki digawe nganu jogetan biasanya Ya gitu. kaya saiki kan umumnya lagi apa kayak jenenge Jatilan Jate. Saleho. Saleho. Iso ora len joget Saleho. Ora iso aku coba contonono. Ora iso. Contonono. Ra iso. Mendingan anu arep dipinangani apa nanti? Biar latihan dulu atau gimana? Aman ra kanca-kanca iki engko. Urung tahu ngerti. Nek urung tahu ya berarti diijoli apa ngono. Ya mengko dijoli Omong karo liyane Pak ya. Gatot ya. Ya, gampang nanti. Mani pamundutan sanesnya mboten wonten nggih Mas Mas Gading. Gading. Nggih, dereng ngenten. Dereng wonten mbok bilih Iya. Bapak Ibu ngersakaken lagu menapa Pak Bu? Kodril. Kodril terus apa meneh sing tengah kene? Podang kuning, kuning. manuk kuning, sing Apa? ah? Rondo kempling, terus apa Rondo meneh? kempling. Liwong apa meneh? Hah? Sing kono Sarung jagung. jarum-jarum bojo Oh, loro. jarum-jarum. Memang tumbas kaset mawon nggih. Lah ya mbok obral dhewe kok. Lah akeh tenan lho sah ya. Lah ya mbok obral ya cetok kabeh Iya, pengen. tapi ke salah satu pasti ada yang dipinangkani. Ya. Ya nih ditampilkan sinden-sindennya Sing Mbak Risa. pundi? Ya diurut ke wes kok kene iki Mbak Mbak Orisa. Orisa dulu nggih. Iya. Monggo Mbak Orisa majeng wonten ngajengan. Sekarangmu. Ayo Mbak Orisa. Kowe joget. Dijajal. Ana Mbak Tani. Ora iso. Bola dalah. Ayo ngeden. Ayo Mbak Orisa. Heka, heka. Monggo Mbak Gareng. Mbak Gareng. Lah biasane Bojone Gareng. biasane sing serapat ngene iki sok biasane ya Gareng. Mas Gareng apa Cak Percil apa Cak Yuda ngono ya. Nek spot ngono kuwi iki sing mulai sapa to? Sing mulai kendang. Mas Wahyu Lah berarti. kowe arep ngapake Mas Wahyu monggo. Ya engko tak kapak-kapakne. Lah kuwi dikapak-kapake ya manut wae nek kowe
sing ngapak-ngapak nggih. Nggih, mbok pilih Mbak Ariza wonten kata-kata? Nggih. Kagem Paroki wedi nggih, Bunda Kristus wedi nggih, mugi-mugi sedaya ngrembaka pinaringan sehat, guyub rukun ya, Mbak. Amin. Nggih, amin. Nggih, Mbak Ariza mau menembang apa? Ini salah satu tadi saking oke-oke Jang- arep milih sing ndi? Sarung jagung, jarum-jarum, bojo loro, podang kuning, Podang sesi kuning, deman wis sesideman, piye. godril. Godril. Apike apa ya, Mbak? Bojo loro rondo kemplik. Bojo loro rondo On kemplik. ikep. Ada apa? Ada Ada, saweran, Mbak? ada. Mbak Ariza? Ini sapa sing arep moro? Ngersakaken apa? Lewong. Oh, lewong. Aku korono. Oh iya, Lah, Rono. lah ya jenenge berkah Ayo, ki Mbak dijemput, dijemput. Sing mriku sinten, Bu, Mbak? Mbak Tati nggih. Mbak Tati. Kok berani ngeyel kok. Ayo Tin. Wah, Awas, saya- awas, awas Pak, minggir Pak, mengendak kidak. ngalih. Ngalih kabeh. Tangannya Pak amankan, sikile Pak amankan. Awas, ngalih, tak kepidek kabeh. Kasih jalan, Pak. Lamit nggih, Pak, Bu. Ampun don njigali. Sileng. Piye lah? Lamit. Pripun? Sendalnya ngampil, Pak. Mbak, aja ngentet lho Mbak. Pak, ngapunten nggih Pak nggih. Menika kula demuk ora apa-apa ya, Pak. Lamit. Isa dirono, Pak. Ra iso liwat barang kok meneng wae lho. Saking dari mana? Dari Bekasi. Dari Bekasi. Luar biasa dari Bekasi loh. Iya kemarin ketemu Ini kayaknya, ke sini Bu, sama di siapa? Bekasi ya. Iya. Mantap. Ibu siapa? Mbak Elisa suruh sini. Oh langgeh siap. Kenapa? Ya gas no, ayo rezeki itu nggak boleh ditolak saudara-saudara. Ya, benar sekali. Iya. Alhamdulillah. Kalau minta jangan, tapi kalau dikasih rezeki jangan ditolak gitu Iya. ya. diterima dengan senang hati. Aku ya ora minta loh. Saya tidak minta ya. Cuman dikasih ya. Tinggal katresnan. Ya. Semuanya. Loh. Kalau bapak jangan sayang-sayangnya ibu aja. Mbak, jenengan aja ngene iku lho, Mbak. Oh, ora. Oh, Kok sapa-sapa mbok todong. Nik, apa? Dari Oh, dari Bebek Mbak Nani Bekasi. Luar biasa matur sembah nuwun nggih, mugi berkah nggih. Tambah Sehat laris selalu. bebeke. Amin. Ya, lah mana bebeknya? Oh, nggih Simbah. Mas Gadeng mohon izin Iya. karena ini euforia umat juga masyarakat wedi ini mau kasih rezeki Mas Gadeng. Nggih. Iya. Izin nggih. Niki Simbah niki. Simbah wonten dawuh Simbah. Nyuwun Iya, siap. podang kuning saking Simbah sinten? Sukarni Kuntara Harjo. Sukarni Kunto Raharjo. Kunto Sukar angele, Sukarni Kunto Raharjo. karepmu. Walah kompelite angel yo. Mas Sukarni. Solikin ini dapat salam dari Mbak Nani Bebek Bekasi. Nah, dada Mas. Oh, lagune kowe njaluk Gembira Luka. Kowe kon dadi munyuke. Oh, buat Solikin nggih. Buat Terima Solikin. kasih Bapak nggih. Berarti niki tak mau lagune ninggal katresnan nggih. Dan ini oleh wong iya. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Maksudnya, Sing iki- sing 100 gembira Iki loko. Gembira Luka iki 500 lewong kowe pira? 350. Karo Ora deng. Piro iki 400, 500 juga. ninggal katresnan. Ya. Simbahe mau Mbah Kunto. Simbah, Sukarni, Oh, Mbah. Kunto, Lali. Niki 100. tesian sing maringi Pas Bapak. dibuka menika menawi ajeng menapa? Oh, Bapak, Mumpung dereng minggah lho Pak niki. Apa? Hah? Mbak Elisa. Mbak Elisa rono, Mbak. Izin Mas Gading. Waduh, lah iki piye aku ra penak iki. Klam derek langkung nyuwun 10.000. 10.000 murah men ya. Sepundi, ini mriki Bapak, nggih. Hmm. Wonten dawuh, Bapak. Lisa, derek Mbak Ewa, Mbak Lisa. Derek bae. Ing, Podang kuning saking Bapak sinten? Sugiono Lor Candi Prambanan. Oh, Sugiono Ler Candi Prambanan. Iki sing marai macet mau iki. Oh, nggih. Oh,
Panjenengan nopo bidal lewat Prambanan? Oh, griyane Candi Prambanan. Elok tenan. Omahe ning Candi Prambanan. Oh, berarti nganu lho. Iki Oh, sing jaga malem. Oh, tak kira Bandung Bondowoso. Tiwas Karda di Jonggrang Sampun menika podang kuning. Sampun menika meleh. Oh, wis, ya Pun. wis. Wis. Wis, balik meneh. Kok nek ana meneh aku wegah medun neh lho nek ra sisan saiki lho ya. Sisan lho. Sisan, Bu, Pamit Pak. nggih, Mbah. Pamit nek do uwel-uwel apa piye ngono lho. Sing gak salah tuh saking Bekasi, Saking Pak. Bekasi, Pak. Mas Solikin ini ada titipan buat jenengan dari Bu Nani Bebek. Mas Solikin, kok berkah, Mas. Ya, karena alhamdulillah menika dapat berkah Mas Gading. Nggih. Nyuwun lagu Jauh-jauh Tliwong dari Bekasi. ninggal katresnan karo apa sah? Podang Podang kuning. kuning. Sing bapake Prambanan apa sah? Podang kuning. Oh, Podang kuning. Voting podang kuning paling Berarti oke. terbanyak sing podang dipilih kuning. manuk kuning. Manuk. Podang Ya bener, memang podang itu salah sawijining manuk. manuk. Manuk sing cilite ireng. Sleret. Serete. Sleret ireng kok piye mawe? Pancen. Aku lagi jupuk tisu lah yang kaget lah aku kok. Pancene bocah njaluk disekolahke iki. Apa? Aku wis Sekolahnya sekolah. apa nih? Sekolahke kuwi. Sudah mung sekolah, rongkolah, telongkolah iku. Podang Ayo, kuning, podang Mbak kuning Riza. ya. Komplit ya. Iya. Sak bawone. Nadyan wujud tembung peksi agawe nalineng Senajan wujudnya mung manuk ning kawe bingaing atini atosipun Eyang Sukarni. Alus manis nang samake. Manuke alus Halus. tur legi Lagi. Manuk apa? manis laneng semake. Manuk apa sing legi? Manuk kawutahan wedang teh. Manuke sapa? Makan itu loh, kita kalau beli di PC Lele itu pesen burung. Misalkan ono to puyuh apa-apa gitu, puyuh. apa ayam gitu. Lawi ceritane manuk sing digoreng kuwi kawutahan udang teh dadine legi. Oh, manuke bakule Iya. berarti ya. Ayo Mbak Tatin. Rama Edi ngersakaken manuk mboten. Mboten anu to, niku wonten pamundutan lagu-lagu lho Rama. Panjenengan mboten kepengin to. Karemenanipun menapa? Boten Romo? ngersakaken. Romo Nggih, Rama mang nggih. Oh, senenge mentok. senenge mentok, Mentok, Mbak. Nah, Rama mentok berarti sing itik-itik crit ngono kae ya. Kok persis ya? Nah, mentok ki gatekno nek mentok ki mlaku rak egol-egol cret ngono ki lho. Coba Mbak praktekno. Gak aku kudu mentok kok. Kok arep ditadai Mas. Ayo Mbak Riza. Goleki si podang jenar iba bunga henga tiku Nyanding bisa dadi
bawanipun menika Nggih, pojang kuning. sampun. Monggo Mbak Riza, Nggih. buka celuk. Nggih, sampun dipun pinangkani nggih, Mbak. Matur nuwun Mbak Riza. Mbak Riza. Nggih, menika sampun untuk yang Sukarni kalian ingkang wonten ler Prambanan niku wau Pak Sinden lali aku pisan. Wis pokoke sampun. Karena bapak sing nang ngarep iki lemeni Pak Belas. Pak Belas ya apa? Pak sinten dari Pak Belas. Pak Belas. Mbok Nggih. menawa anu minangkani pamundutan napa malih? Lah kuwi mau Seko Bekasi. Ayo, ninggal katresnan? Ninggal katresnan, terus wonten Lewong. Liwong. Ini Nggih. yang mana dulu? Ninggal katresnan ini mau ada Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika mau siapa? Yo nek ninggal katresnan ki apike bareng-bareng. Rame, Dadi rame. ora ming siji maksudnya. Terus liwunge Liwunge yo engko yo semuanya. kok penak. Iya mau bagaimana? Iya. Dibagi tiga-tiga. Tiga-tiga ya. Ya, ini dulu tiga depan. Tiga depan. Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika. Ika Suhesti. Mbak Iu. Iu. Monggo. Dipun Spoti kan, spoti, kan, Mas. Selamat malam. Selamat malam. Ada Mbak Indah, ada Iya. Mbak Saras, ada juga Mbak Iu. Nggih, Ya. sugeng dalu Mbak Tatin, Mbak Lisa. Sing dalu. Minangkani niki wau saking Bu Nani. Nani Bekasi. Bebek Nggih. Bekasi ya. Lagune ninggal katresnan nggih. Ya. Dilanggamkan dulu aja ya. Jadi Boleh. suaranya ceto. Siji-siji. Cetho. Cetho. Ya iya. Makan Arep langsung mau nganggo bawa. Langsung aja ya. Langsung. Langsung. Siap. Hop. Pokoknya langsung dugdes ya. Monggo sapa sih iki? Oke guys, Mbak Iu dulu ya. Buka celuk Mbak Ika. Aku. Ya Mbak Ika. Matur nuwun. Mbak Ika, Mbak Endah, Mbak Saras. Nah, ini ada. Wes ngene iki biasanya nular, Mbak. Nular, Ini tadi ya. dari Bu Nani ya toh. Lah ini kok langsung mak klunting. Ternyata ada surat dan ada layang dari Romo Martinus Ngarlan wonten ing Keuskupan Purwokerto. Ini kirim salam, minta capeng gunung kirim 1 juta rupiah. Matur Luar sembah biasa. nuwun, Romo. Nggih. Iki ono Mbak. Apa iki? Fragmen Suminten Edan dari relawan Pager Paroki Santo Yusuf Pekerja Paroki Gondang. Ucapannya selamat ulang tahun Paroki Wedi. Semoga sukses selalu. Sesuk ono duwite. Oh iki alon-alon. Alon-alon. Ya. Alon-alon ngendi? Ji, Loro. ro, lu, pat. Wah, 400.000 Matur sembah suminten edan. Iki urung iso edan iki lagi setengah edan. lah biasanya piro nek iso Soalnya edan? nek wis edan ki tambane larang. Oh, biasanya piro? Obatnya Tambahnya? paling ono minim ki 1 juta. Waduh, tadi ki DP dulu ya. DP dulu, seminten edan. Yo, permintaan dari apa ki mau relawan Dari Pager. Parok Gombong ya. Iya. Paroki Gondang. Nah, iki mau capeng gunung dulu apa mau ini dulu? Mana Suminten Edan. seminten edan, Pak? Pak, apa jenenge sampe gunung? Hah? Sumi sing edan sapa? Tatin. Elisa, mbok pisan Elisa sing edan aja aku terus. Rawangun. Eh? Wangune ning sing edan Elisa napa Tatin? Elisa.
Ora ngomong lho, Aku penonton. nih Elisa. Penonton. Hah? Suara terbanyak sing edan kontatin. Yo, Lho, Tin. lawane sapa lawane? Solikin. Ayo Kin. Ayo Kin. Soleh duit 100 Kin. Maju Kin. Enggak Kin. Ati sepoti Mas. Lele, kowe kok medun. Ayo bareng-bareng. Non Artinya apa? para miyarsa. Menika ajeng wonten pasugatan inggih menika ketoprak ingkang boten pati sae. Menika ajeng dipun dapuk Solikin dados sapa? Broto. Lajeng sumintenipun inggih menika Nyai Tatin Titot. Kok ora nggo nyai? Sapa? Tatin wae. Tatin Titot. Nyai iki tulisan nan kijing kae. Nyai. Lah aku sapa? Aku dadi opo? Kowe dadi mbokku. Cepluke ya Riza. Anakku iki kowe. Tadi kok engko ngene lho, Sa. Mas Solikin sama Cemplok sama Suminten dadi Suminten ben ngerti di cempluke ngono engko, ya. Iya. Cemplok ajeng kapatah dening Oriza Sativa Sapa? Pari. Lan kula dados ibu-ipun Suminten. Sumangga. Ha, mriksani. Den Mas, Piye diajeng? panjenengan boten seneng to ketemu kula. Ya seneng to wong ketemu karo calon garwane kok. Kok kados boten seneng to? Seneng kok. Saestu. Heeh. Lah nggih panjenengan tresna to dateng Ayo kula. tresno to wong kaya ngene kok ora tresno. Saestu Kang Mas. Heeh, raketan rada ndredeg. Panjenengan ampun anu lho, ngapusi lho, ampun dora lho. Ora mbok bedahno apa? Bedahan atiku tetep anane ming sliramu wong ayu. Alah napa nggih to Den Mas? Tenan kuwi. Ora ana wong wedok liya liyane sliramu. Wong aku ki ngimpi ya mung karo kowe terus kok. Kek mimpi napa? Iu. Ora ya mimpiku ki numpak kapal bareng ngono Oh lho. ngaten, lah nggih kak nggih pacangan kok nggih. Lah iya. Den Mas, menika sampun atawis dangu kula kalian panjenengan sesarengan ngoten lho. Kula pamit nggih Den Mas. Lho, arep naondi? Mengke Aja nek- pamit sik, gandrungan dulu. Oh, Kok gandrungan nganggo sik. caping gunung kuwi mau jengklengan ngono Oh sisan. ya ya. Yo. Madane caping dulu. Apa-apa. Anjih Kang Mas. Piye? Mboten sida pamit kula Kang Lah yo Mas. aja pamit wong lagi wae ketemu aku rak urung ninggali to. Mbok bilih panjenengan badhe nembangaken dhateng kula Kang Mas, nembang napa ngoten? Tandha tresna. Oh ngono. Nggih kagem kula. Cek cek. Napa kemawon kula seneng? Napa mawon kula seneng? Ya iki tak tembangke Nggih. kanggo sliramu. Nggih Kang Mas, nggih Kok Den kok Mas. tak jenggleng ya? Heeh. Kok nek tak jenggleng kowe mapan. Cangkeme dilaras. Sing bener, sing nyanyi sing apik. Saben bengi sakmono lho Kin. Saben bengi. Leleh, saben bengi, Saben bengi.
Piye to? Saben bengi Benak sing napa? penting ya Dik ya. Nggih, Den Mas. Aku mbok apa ya? Arep ping pira-pira isih kuat. Soale mungsuhe kaya ngene. Nggih ampun kesesa, sabar yen nggih. Lah iya. Gek nembang. Sepira ta? Saben bengi nyawang kona Kedah pas lho Den Mas. Den Mas, Piye? suwanten panjenengan menika sae. Ning lenjengleng kirang pas. Kurang pas. Nggih. Nggon ngendi? Lah jenengan dereng jelang kok jenengan pun ngeten. Wis tak polke iki urung pas. Yen memajang mung karo janur Ayo Den Mas, monggo Den Mas. Lah, lumayan toh. nggih radi kraos Ah, Pokoknya boko sithik engko nek wis mentok apa? Ngono kuwi penak Nggih, engko Den Mas. suwe-suwe. Yo manglajengaken. kembang wae waton Den Mas Broto ya-yaan. Pis, Den Mas, Piye? sepindah mawon ampun imbah-imbuh. Den, Den Mas Broto kok kodok. Lah sing ngalus no, masa jengleng kok mekangkang. Ayo isone mekangkang e. Sing Piye? alus, sing alus. Lah yo Den pengene Mas. pindho sih. Eh, Rak pertama iki bisa njuk pindho, njuk ping Nggih. telu ngono lho. oh nggih. Nggih ampun kerosan ngoten lho. Ya. Alon-alon mawon. Ya. Dirasake. Terus apa ya iki? Sak ceritan. Den Mas, ampun kados ngaten to. Lah ya nek engko nek ora metu piye? Oh nggih, nggih. Ah iya to. Pacitan sarwi Wes. pen alon-alon ki yo penak bola ya. Den Mas. Wah jan angler. Kaya numpak jaran. Panas. Panas. Panas, Den Mas. Panas udan. Yo, ayo yo. Sok esok aja mepet-mepet. Ora oleh mepet. Angsal. Oh, oleh kok. Kan pacangan. Lah iya ya Kan bebas ya. Bebas Den Mas. Mepet karo dilebokke. Iki nang dejo Den Mas. Oh, waton kowe Den Mas. Lah ya ora apa-apa to, nek ora mlebu piye? Rak ya ora iso. Iya, heeh, Mas. Panas udan.
Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Aleng-aleng. Nah, ngono lho ditambahi ngono lho. Nah, Sapeng. Genah. tekek lorek ndase ireng wong wis tuwek isih iso ngalor. Apa ta? Guru lagune. Nggonku wis ket mau iki. Nadyan wadon sarta wedokan iki katresnanku. Katresnanku maksudnya panjenengan mau ngerjakake degan kula opekke, kula penekke kok malah jenengan mlayu. Lah kuwi mergo meng tak nggo alasan kok. Maksudnya Ben aku iso ketemu karo kowe ya. Nggih, Den Mas. Menika sinten to, Den Mas? Aku ya ora ngerti iki sapa. wong lanang pancene ngono kuwi lambene. Mau karo aku bar nananina kok saiki karo iki. Nananina apa wong aku rung nananina kok. Loh, jenengan mau ngersake mi? Hah? Ayo Siti. Lah ya mulane kuwi lho panjenengan kok langsung isasane karo iki. Sapa iki? Kowe sapa? Iki Aku cemplok, Mbak Yu. Iki ta sing jenenge cempeluk. Aku pacangane Den Mas. iki Den Mas calon Broto. bojoku. Den Mas, jenengan dadi wong lanang aja mencela-mencele ya. Lho, mencela-mencele kepiye? Panjenengan jarene wis dijodoke karo aku. Kok isasane karo iki? Lho, sing jodoke sapa? Loh, bapak jenengan karo bapakku. Lah sing arep rabi iki bapakku apa aku? Loh, nek jenenge wis dijodoke ya manut karo wong tuwa ta? Lho, ora kudu. Jenengan nampik wong wedok jenenge. Aja ngono, katresnan kuwi ora iso dipeksake lho. Katresnan kuwi iso muncul, iso mruntel. Iso. Dipiyekke? Mergo tresno kuwi jalaran saka kulino. Lah Nek iya. jenengan kok kulino karo aku kok suwe-suwe iso dadi tresno. Ning aku wis kulino karo Wis cemplok. kulino karo aku, Mbak Yu cemplok. Oh ngono to carane. Iya. Mas kowe mblenjani karo aku. Kowe sebagai wong lanang iso nglarani wong wedok, kowe titeni ya sesuk ya. Titeni kowe Den Mas. Titeni aku ya ora wedi. Ayo Den Mas. Ayo, ayo mlayu. Piye to? Iki simbok iki lagi anu apa sene? Apa? Lagi ning wingking iki lho, lagi ning mburi kok Lagi ngerti nguyuh. simbok sa. Lagi nguyuh. Lah, kuwi sing sopan nek karo simbok ki nyene, seni. Lagi Nyene. nyene. Nah. Mbak, aku arep takon karo sliraimu. Karo mboke kok kaya ngono to, Nduk. Iki ki aku ki situ dadi bojone Den Mas Broto apa ora to, Dek? Den Mas Broto apa ora? Sabar. Ambekan sih. Ket mau sambekan. Ngene ya, Nduk. Piye kowe pertanyaane apa balenono? Alon-alon. Aku sido dijodokke karo Den Mas Broto apa ora? Rungokno kanthi premoto. Permono ya permoto. Mbokne kocluk. Kene ya ten suminten. Broto kuwi dudu pacanganmu, dudu bojomu kuwi calone cempluk.
Dadi kowe iki aja kok mengingini. Aja kok kowe mepengin apa sing dudu dadi duwekmu ya Kok sik to, Mbak? Ten Sik meneng sik. Aku kan wis pesen perias. Aku ki sesuk calone ditandani nganggo pae sageng sing klambine semene ra nganggo klambi kae lho. Maksudnya klambine ming kembenan. Terus kok Den Mas Broto sing ora nganggo klambi kae lho, Mbak. kok ora nggo klambi piye? Jenenge pae sageng ki ya ngono kuwi, Mbak. Wis besen. Aku wis ngundang kanca-kancaku do takon nyanyi sesuk iki calone campur saringan, wayangan, jatilan kabeh wis takon lah, Mas. Ora apa-apa ora dadi apa. Kuwi lak mau lagi mbok DP to. Ora apa-apa nek ora sida. Bangane kowe sesuk isin nek sing lanang ora tresno karo kowe. Sing jenenge kuwi iki wis duwe pacangane dhewe-dhewe. Dewa karo Dewi. Nek raseksi karo raseksa. Nek jenenge Broto karo Cempluk. Nek Suminten ya urung nemu jodone aja kok kowe kaya ngono. Saiki tak takon, Mbak. Piye? Aku ra iso dadi bojone Den Mas Broto. Sing rugi sapa nek ngono kuwi? Aku wis bayar kabeh lho, Mbak. Sik ra apa-apa sih mbok sing rugi lak ya duwite si mbok to. Udu duitku dhewe kok. Kowe entuk duwite saka sapa? Saka Ramedi. Oh saka Rama, berarti duit umat kuwi. Nek duit Rama ki kira ra duwe duit apa-apa. Rama kuwi iki memang kudu kaul miskin lho. Ra duwe duit, dadi kuwi duit Aku umat. dadi Kok ora mbok sing- nggo DP pernikahan kuwi ya kuwi jenenge penyelewengan kuwi. Ya sepenting duit wis nanggon aku, gek kuwi wis hakku to. Aku arep tak gake ngendi-ngendi kan kuwi wis manut hakku. Ora ngene lho, Den, kowe sing sabar. Ma. Sing jenenge Broto kuwi dudu dadi jodohmu. Awak dhewe kowe iki mung anak warok. Wah, aku Ya. ora dadi Kok sak golek karo Mbak iki karo iki ya. Aja ngono kuwi, Den. Aja ngono kuwi ku sing boten bisa. Ora apa sesuk tak goleke sapa liyane. Karo Simo ban yo gelem. Mimi, Mbak, Mimi. Kok mimik meneh iki piye? Sakmene iki kok kon mimik nggon aku. Aku ya piye iki, Mbak? Mbak nek ra duwe Mimi iki. Tak duwe kaya anakku segede iki. Mbak, aku kuwi kepiye nek ora dadi bojone iki mau apa to iki, Mbak? Ora dadi ngopo Mbak mau sing bareng sabar. nguyuh ya, Mbak. Oh, lah ya aku rong ngopo-ngopo wis mbok undang iki mau, rong rampung. Mulane ambune pesing ra jamak-jamak. Ten, Sumiten. Iki piye iki? Tulungi. Sumiten. Apa isih maput apa ngopo? Ora mempan, Sumiten. Ten. Den Mas Broto. Iki Simba ya iki Simba. Iki Simba. Simba. Iki Simba. Iki Simba. Mbak Hinten. Dudu Den Mas Broto. Pinten iki Simba. Alah tak kira Den Mas Broto. Dudu iki Simba. Den Mas Broto nanti. Ya ning kono wis karo kono pacangane. Den Mas Broto Mbak. Digoleki, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ya anakku. Den Mas Broto. Elah. Minten. Kowe iki arep nang endi? Aku roh Den Mas Broto. Den Mas Broto. Den Mas. Kok saiki nganggo topi to Den Mas? Alah jenengan kok Den Mas. Sing eling to, Ten. Sing eling to, Ten. Iki kok yo dudu iki dudu Den Mas takonono. Niki panjenengan apa? Den Mas Broto. Idi. Jenenge Midi. Nanti Sumidi. nang endi Den Mas? Alah duit meneh. Alah Den Mas Broto. Lah ya bener iki Den Mas Broto iki. Wes iki bener Den iki. Mas panjenengan situ dadi bojoku to Den.
aku. Gelem ta iki bojone? Mas Broto. Tak restoni nek iki. Den Mas, lambine dicopot Den Mas. Gunane pangapunten nggih Bu, enggak apa-apa ya. Izin lah anakku rada ngene. Dimaklumi mawon nggih Bu. Iki dudu kaya salaman wae salaman jaluk ngapura. Untuk Den Mas Broto. Alah, Lah bunane piye nek bojone kaya ngono? jenengan to. Alah, ning duwite nggo aku ta iki. Jan enten ki ngisin-ngisini ora. Sapa sih? Den Mas Broto nanti nang pojokan kono kae. Ndi to? Den Mas. Minta iki sing ngene. Den Mas Broto cantik ki. Nek Bu ngapunten nggih niki jan anak kula niku. Mas Broto ini beda sapa iki luweh. Minten. Wah jan kowe iki jan mumetke simbokmu iki. Simbok ki rong Sing ana duwite diparani. Gusti Allah nyuwun pangapura anakku kok dadi kaya ngene. Pamit. Alah Rama. Niki anak kula dados sedan. Terima kasih. Iki calone anakku sesuk ya kaya ngene iki. Iki anakmu Broto. Heeh. Coba sayang disayang. Kamu mau jadi anakku? Enggak ora. Ya. Ini mau foto dengan semintan. Maaf ya Dek, ini agak gini ya. Maaf ya. Siapa sing gini? Lah yo kowe iki lho ngisin-ngisin mbokmu ora. Aja kaya ngono kuwi, Minten sing eling. Ngalih. Aku arep golek Den Mas. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto kok tuwek. Nang kene. Den Mas Broto nang kene. Den Mas. Minten, Mas Broto. Minten. Alah iki Den Mas Broto tenan iki brengos sejan kaya pager kecamatan. Alah. Den Mas. Menika saestu Den Mas. Matur sembah nuwun ya Den Mas. Panjenengan Aku Den isin Mas Broto. Oh. Iki Rama lho ora kaya ngono. Rama ki ora menikah lho ora. Oh panjenengan matur sembah nuwun ora mane pelit kira Kayak lho Den Mas Broto. Oh, alah Den Mas Broto wedok kaya Den Mas Broto sementing ngeneki duit ya. Matur iki wedange sapa mutah? Atur sembah nuwun nggih. Wis yo Ten, kowe aja kaya ngene. Sugih mendadak ya ben wong edan kok. Ora urusan iki ya. Aku isin lho dadi mbokmu nek kaya ngene iki. Woi, ini kendangi, Bro. Joget. Ndi kowe joget arene apa Den Mas? Ayo aku wis Den Mas Brotomu. Den Mas Broto, terima kasih si Moban dari Wis yo Ten, kowe sing eling yo Ten, aja ngedan kaya ngene meneh. Minten. Kowe iki kena apa Eten? Den Mas Broto lali karo aku to. Lho. Hah? Ora apa-apa lah mumpung edan. Bapakne ya gelem. Bapakne kok yo gelem ki piye? Mumpung ora sadar. Alah, iki lho
lho anakmu kaya ngene iki. Den Mas lambene dicopot ya Den Mas. Iki wayahe arep ganti. Bapakmu Suwinten. Wajo edan. Aku ki edan. Aku wis eling ya Den Mas. Wajo edan ya ten. Kowe iki mau kenapa? Kowe iki nguyuh sak nggon-nggon apa piye? Dadi kesurupan. Aku tidak tahu. Aku mau jadi manten bersama Den Mas Broto. Wis Den meneng ngoten. Mas. Kowe meneng ngoten. Den Mas. Tak pasung lho kowe. Den Mas, iki kurang siji bedhek. Ora ojo. Iki kurang Hei. siji. Hei. Iki kurang siji. Dibuka ikete. Iki kok dadi Den Mas. Wis potong aku wis kaya Polres. Maksudnya Cendak Pak Polisi. Pak Polisi kok kaya Polres. Oh iya. Ten, Apa? rene oten. Apa to iki ngopo? Kowe menengo tak tambani yen to ki wis titiwancimu mari ya mari. Nek ora ya berarti kersane sing kuwasa kowe kudu edan. Lho aku ki ora edan kok ya Den Mas. Mas Broto. Kamangka jenenge wong edan iki wis mentok. Udah, aku udah. Den Mas. Gusti, Gusti. piye anakmu kaya ngene iki? Mintan kowe sing eling yo. Iki mimik. Mimi apa? Kuwi jamu. Mimi sapa? Mbok ben muda siki gak tak tambanan. Kok malah Udah. jarang lho bapak. Ayo udah bareng Den Mas. Wes. Ayo. Aku iki dudu Den Mas sapa? Aku bapakmu. Bapak sapa? Bapak. Suramenggala. Bapakku wis mati. Suramenggala apa Surabangsa to? Suramenggala, Ding. Surah bangsat ya kena. Heeh. Pancen kowe bangsat. Bangsat. As. Bangsat. Kowe surah sapa mbuh? Apa ta? Apa? Heh. Pojok bete. Yes. Den Mas, aku nang kene Den Mas. Den. Hey. As. Hey. Aku di sini. Ojo kegut. Hey. Hey. Wes. Kayak babi. Babi kundulmu, bapakmu wong gek ditambani. Kon Gek diombe. Iki lho lakone. Kaya dagelan Purworejonan iki. Apa dadi topo? Aku gede danten. Sapa iki? Bapak. Bapak. Iki bapakku to. Bapakmu aku. Duh. Ya aja disenggol-senggol kayak gitu dong. Kan karo bapak nih. Iya, bapak nang kene nih pikir aku medun Iki werna-werna. Mbak wis ngerti to. I bapak kowe nganti mbok sembur kaya ngono iki bapak. Sembur. Mbak. Sapa sing nyembur? Awas kowe nek turu tak sembur ngendi. Jenenge nek sembur wong tuwa nyembur ki ra elok lho, Pak. Ni wong nek domponen kae disembur kandhani. Sapa sing nyembur, Mbok? Kowe kuwi nyembur. Heh, Kurang ajar. aku ra nyembur ya. Dilapi. Endi? Nuwun ya. Apa? Seneng aku di anak kaya kowe. Iso nyoto-nyoto gundule Kon bapakne. aku ya ki kepiye to ki raiku kok kaya ngene to, Mbak? Wis to wis mari to iki. Kenapa to, Mbak? Wis to. Wis ya. Aku tak Wis, manggon eling ana Bapak. gua genturke topo meneh. Lah, Ya, arep dadi apa? kowe jaga Prabu Dasamuka. Oh, dadi ngene ya, Pak. Nek jenenge jodoh kuwi ki pancen ora iso dijaluk. Ora iso. Dadi aku umpamane ora dadi karo Den Mas Broto, aku ya wis ra apa-apa, aku ikhlas ya, Pak ya. Sapa sing wong kaya lanang ngono akeh, kae. piyayi-piyayi Klaten kene akeh. Oke. Iki sapa monggo? Sinten sing ajeng ngersake daftar? Wis ya, Dek. Ya wis, Pak. Ngapura ya, Pak ya. Iya. Ah, lho, klambimu kok ucul ngopo, Pak? Lah tak uculi. Sapa sing nguculi? Aku kowe dadi Masa aku yang ngono to, Mbak? Heeh, kowe mau lho. Iya, Pak. auratku ketok aurat. Aurat opo? Aurat. Oh. Wis ya. Wis. Ya ana diterek iki, Mong. Hah? Ana duit Ayo, ana dis- kuwi lho. Ana duit mengko tak nehi Pak Oh, nek iya. hitung selawe ya Pak ya. Ya aja selawe disemprot Aku ki nek nyemprot bayare larang Ya jak ngapura ora ngerti mau merucut Ya. dhewe
urutan urut. Ya, iki ditutup nganggo lagu. Kaya ngenten ngapunten nggih niki kurang lebihnya seperti ini Suminten Edian sing wau sampun maringi berkah barokah kagem panjenengan sedaya nggih. Mugi-mugi ora lokak ning tambah kebyak. Amin nggih. Lagu selanjutnya. Lagune iki mau caping gunung dibajotke lho, Orisa aja medun. Nah, kono do nembang aku tak leren sikik aku. Sel. Nyembur ki ya kesel ya. Ya. Sadar Mbak Tatin. Ya sampun dipun pinangkani Mbak Nggih, Risa. matur nuwun Mbak Nggih. Risa. Mas Gading. Nggih. Nggih, sampun sekeca. Raosipun nggih menika wonten pamundutan Lewung sama Taman Juruk, Mas Gading. Nggih. Nah, ini yang belum maju ada Mbak Ayu, Mbak Hafidoh, ada Bu Neti dan Bu Pras. Nggih. Nggih, menika saged dipun pinangkani ajeng Taman Juruk napa Lewung, monggo berempat nggih, monggo maju ke depan. Nggih. Medley bisa, teman-teman. Bisa. Yo salah satu nggak apa-apa, yuk monggo maju. Ada Bu Prastiwi, Ibu Neti Sulandari, Mbak Anissa Hafidoh, sama Mbak Ayu Purwalestari. Ya, kelas berat ya. Ya. Nggih, monggo. Monggo. Monggo, Mas. Sampun Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun. No, piye, Mak? Iki wis gandeng jam berapa iki? Wis setengah siji. Iya. Ora krasa. Banter banget ya. Cepet banget wektune. Iya. Neruske lakon, neruske laku, neruske laku. Heeh. Neruske laku, lakone isih dawa. Ngono mak ayo no, ya wis ayo mak tak dherekke. Ayo nduk. Sawe kasiaka budalan masakan punya kesabaran barang punya rukun sesautan umraka prajurit sawe kebudalan.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.